Ari-ari boten saged pisah kalian punang bayine. Raden Werkudara Natandara Prabu Kresna, Prabu Baladewa samya nganti-anti Natandara wong ageng wiralya Prabu Kresna utusan Raden Janaka kene ngupados gaman ing ngalandhep pamrih kangge netak pucuring jabang bayi. Kondhang kawentar makantar-kantar sak indenging Nuswantara bayi kang boten saged pisah kelayan ari-arine.
sembah eren ulun kapur berisang rat nika nang sing tasih maweh buka sawego dian konang amu dutaning rat utama lensis wanto saguterwatan minulya Bapak kula Bapak kula Kadang Arjuna diparingi sesanggeman golek jimat gaman kang landhep pitung panyukur ora kena mulih yen durung entuk gaman kang mandi kang landhep kanggo natas pusring jabang bayi kok nganti saprene durung mulih apa watake ora ngali-ngali yen dikongkon wong tuwa mesti kentul mampir-mampir omah pinggir gili mbok yo nglereni watek kang mengkono Janaka yen ari-ari ora bisa pisah kalian jabang bayi mencat kodone kapring Seno kakangku Seno kadangipun kakang mung kang sentosa budine Baladewa kakangku iya Yayi Werkudara piye Arimbi dua anak sing dua anak ora ming Arimbi ya si Adi iya ora kaprah ora member sebabe wis pirang dino ari-ari ora bisa pisah kalian punang bayine jamprong dikongkon ora ana wekasane Dimas Werkudara jadi denger seno kakangku piye putramu sing kaya ngene iki aja ndadekake kageting ati Mboten kakek maknanipun.
Ratnaipun menjabang bayi setinten kali dinten paling dangu nggih gangsal dinten tentu ari-ari saged pisah kalian bayinipun niki kok boten kacau kaprak Kakang Prabu. Yayane beda kok timbalan. Aja kaget. Pun Kakang tak crita sawetara nalikane Kamasmu Werkudara mbabar. Lidang Resna kakangmu piye? Critake Yai Ucara Yai. Pun Kakang rawat-rawat uga midanget mbabare Werkudara. Ah nggih. Senajan pun Kakang ora mirsani nanging dedongengan dudu dedongengan. Sejarah pewayangan saka pangerten tinampi dening Kakang Semar Sena. Iye, Lidang Resna kakangku. Kacang ki ora ninggal saka lanjarane. Jambu tiba ora doh saka wite. Mulane jabang bayi kaya ngene ramane biyen ki ya padha. Kok ramane padha? Dimas. Dimas Werkudara mbabare iki ora kaprah. Mboten kaprah. Sebabe ana bayi kok mbabar karo bungkusane. Sopo? Si Adi. Sing menang Kakang Semar meniki. Mbabarku karo wungkuse. Dibedel dibedah nganggo jimat apa wae. Ora ana kang pasah. Ing wekasan bungkusaning bayi dipasake marang Kakang Semar. Terus digo marang alas Mandasara. Nganti 8 taun duwene. Nganti 8 taun. Iya. Wong semono jabang bayi bisa metu saka ing bungkusane aku. Iya. Ana gajah jeneng Gajah Sena mudhun saka kayangan. Ngamuk. Bungkusaning bayi didodet-dodet nganggo gading Gajah Sena. Sawise bungkusan bedah, bungkusan menculat. Menculat iya. Tiba ning pertapan Sewu. Tiba ning pertapan Sewu dirumat dening Begawan Cempani. Bungkusane Si Adi dadi bocah maneh. Mangkono sang Bima Sena kawuhan rasa batin krasira nandang raga katon susah jroning batin wasira kya anampi nata kresna ngandi kapun minangka cobanira kedah teguh
Turnastiti Sigra padang katon tentrem panggalenya Ririardo palwana ding marih dirsing karsaning sundening roning kamal Yai Bathara, Kakang Prabu kados pundi? Dadi sing bisa bedah menika Gajah Sena ingkang mudhun saking kayangan. Lem bedah kalian gadingipun. Sawise bedah wungkusanipun menculat dawah wonten pertapan Sukasewu. Pertapane sapa? Begawan Sempani. Begawan Sempani lanjut dados bayi malih dadi bayi menika saking dewa bayine jaler apa istri jaler kok Prabu dipun paringi jeneng Raden Jayadrata dijenengi Jayadrata Jaya menika kadigdayan Drata danipun Jaya Dirada tingkat wijayaning gajah. Oh. Mandar wonten tugelan gading dipun simpen dening Begawan Sempani dipun damel panah kangge pucuking panah. Jimatipun Jayadrata menika jimat pucukipun landhepipun ngedadosanipun gading Gajah Sena. Landur aku kepriye Tresna kakangku. Siadi Wayodati jati temeng Maluya. Dimulane sepisanan dijenengi Raden Gajah Sena ya Raden Pujagiri. Kakang Semar ditampi lelabuh labet kalian Sudarmamu Pandu Suwargi. Mulane alas Mandrasara dadi alas perdikan diparingake marang Kakang Semar. Dadi kacang ora ninggal lanjaran maupun Kakang Kondo. Pelem tiba ora dosa kawite. Putramu kaya ngene iki Sudarmane malah gawat wingit nalika samono ana bayi kok babar karo bungkusane. Iki ming puser ora bisa ditatas. Permana le nyawang iki gampang mungkari ngendani jimat apa sing kanggo natas jabang bayi sampeyan pusere. Sing supok kumelungan ringkan sias sing apet
Iya jane ndi? Binyang kapan? Kadang kula Janaka wangsul pengantuk jimat gaman kangge natap jabang bayi. Nangis. Bapake kula pampun gentak-gentak kali kula sepinten. Manah kula nginipun prihatin. Lare gilang-gilang. Raganipun sengsaya garing. Pasuryane jabang bayi. Sengsaya layu Kakang Prabu. Pun toh mirah ingsun prihatin waspogung mejil tuku dahat tanpa karya sengkang rinemeti Gusti gelung reno sak sekarang sumabur gambir malati susul jamprong yen lunga nglayap lantaran orang nu diarep-arep yen tindake ora ngemban wigati. Lah ngemban wigati kok wigati ora padha wae. Mampir saya yen nyawang ana cewek tunduk garu. Mampir ora mokal yen kadangmu kaya ngono sebabe. Kondang kampar makan parkantar yen Dimatarjunoke satya lamsuring jagat kagungan kancingan lamsuring jagat. Apa maneh wong wedok apa maneh cewek cowok padha seneng. Yen kaku ngundangake kadigdayane yen wanita ngundangake baguse. Aja salah tampa. Mulane ipene ndlodor andun tuane sok ngiloni ora ngiloni wong padatan. Ojo cukup yen pun Kakang supaya nusul tak mangkat nusul Janaka. Mangke.
Koko Prabu rawuh wonten ing Duripati sekecoke mawon. Sekecoke mawon. Ampun grasa gusu. Kadang Arjuna temtu mboten badhe. Sabar anggenipun tekantuk mados jimat ampuh gawan landhep. Nyatane kaya prene bener ari binangis aku ora nyawang kemulangan. Koko Prabu leres. Menawi Koko Prabu mboten nusul menapa kula piyang aja klayaban. Wautot ngkadyotate sak singkilan. Mendak-mendak mindha sato manggih pacar. Raden Janaka kondur minggeng kasatriyan Duripati. Kadang pendawaran den becik Andra ingkang puspita arum kasiring samirana mrik sekar gadung gandane rokongas Kresna remegating cakranira ginaduh Sekar Wijaya kesuma kalingana sak yaning sangat Dimas Werkudara lidang Kresna kakangku. Iye, takoni oleh gawe apa ora? Yen ora oleh tak idek gulune. Sabar. Mustikaning Narendra Tapa. Dibawa gingsun pinarikan karahayon.
Kipe dawuh timbalan Koko Prabu. Pikantuk damel menapa mboten? Lire pikantuk damel entuk gaman kanggo netak pusing jabang bayi. Berkah pangestunipun para kadang kula wedha. Saged pikantuk gaman ing mboten gamanipun. Lho, gaman iki dudu gamane apa? Menika wrangka. Apa? Wrangka. Wrangka. Lho, wrangka. Sampun Koko Prabu kula atur kendel. Kok wrangka, wrangka. Mengko dhisik sena. Kipe timbalan Koko Prabu. Wrangka kepriye? Ripaduka kula talak brata masujiwaraga wonten wana greng bebuntutan. Mboten nyana sanget anggen kula tapa jajar kalian Kakang Suryatmaja. Lemapan tapa bebarengan kaliyan kamasmu Suryatmaja. Nuwun lanjur Dewa medhak saking kayangan maringi wasiat keris kalian warangkanipun jenengane Kontawijaya Danu. Kontawijaya Danu nuwun inggih. Kula ngertos Kontawijaya Danu ingkang nampi Kakang Suryatmaja. Lanjur siadi mana kula benter sanget dewa anggenipun maringaken jimat menika mbok menawi keselintu bisa keseliruke ora mintu mindake ngatopada wae ora mintu mindaking titang ngatopada ana kalane dewa keseliru sing maringi sapa Pukulun Kaneka Putra sawise keseliru kula suwun Kontawijaya Danu Kakang Suryatmaja mboten maringaken. Lanjut kula lampahi reka permana binggalan pati. Dilakoni peperangan kayang kamasmu Suryatmaja. Nuwun inggih Koko Prabu. Lanjur rinebut jimat Kontawijaya Danu. Kula pikantuk wrangkanipun Kamas Suryatmaja ingkang pikantuk kerisipun ora katunggal. Sabodi. Rangka kanggo natas puser masa bisa kelakon mengko dhisik. Aja kesusu. Tumindak kesusu yen nganti keseliru mbebayani. Setindak sakelimah tembung yen kesusu yuk dadi keseliru. Tumindak kesusu ki luput caturanggane yur dadi kanggo dalan mlebu ning jurang kacintraken. Aja kesusu mengko dhisik. Senajan wrangka iki wrangka dudu wrangka baen-baen. Mrangka wrangkaning keris Kontawijaya Danu paparing dewa kayangan sabar. Oh ya narima jro panggale pitaya mrerang Bathara najan gugup tumandang